sadani. Yalla.
kantornya KDI. Kayak mau. Sawah-sawah yang menjadi jalan tol. Wedhus.
Moso. Moso. Ada sisi 1000. Nganti po? Nganti po? Oh, ana gitu.
Eh, Cak Bagus. Wah. Iya. Yeah. Pikir kok ya ora mungkin to. Oh iya. Lon. Aduh. Nyamplak yo. Aku nyamplak banget iki mau. Ada tempat sing. Nek ben ana mang samping kene ya ora apa-apa. Bangete buka sini. Bangete ora to buka. Padha. Wes. Pinggirin ra. Wes, sip. On the ship. Thank you.
ki dikethuk ya. Apa sing ndi ya? Piye? Kene ki mau dikethuk. Kethuk apa? Ketok ya. Se. Delok se no. Sampingnya rati kedok tau ya.
Bolongan. Terowongan. Bolongan. Oh, bolongan. Bolongan.